Dalu Dik Tatin. Ayo guys sugeng dalu karo. Mbak iki karo iki sik elek iki. Sugeng dalu majone. Yang kekeng. Kiwane adem dadi Nang mburi kono Mas Santosa, nggo ning Sarwit. Oh iya. Lah mreng lho, Pak. Heeh. Pak Jit, Pak Jit. Ini Pak Jit sinten? Pak Jit. Oh, Pak Jit, Pak Jit. Nggih, rencange Pak Suraya iki Nganjuran. Nganjuran. Heeh. Niku. Heeh. Andang pindahane dina iki mawon suarane Wis pindah. Oh, sesuk santet tenan kok kae malah. Wah, rasa disantet wis edan ya. Wis parah. Yo. Monggo Mbak Tatin. Monggo Mbak Tatin dengu. Sing arep nututi medun, ayo Mbak Pastine arep medun sik lho sisan. Mbangane ngampet-ngampet mengko. Kuwi ra iso nguyuh wis dijahit. Ya ora arep dijahit kae nutup keblet kok ya. Pastine wis anti. Ya. Memanise ati sriuning sanes nggih sanes kok sanes pacaane mong pra saja kok lu nggo? Nggih ngadeg. Nggih. Adem e. Adem ya sak mlinjo mi kan. Apa nih? Apa sing sak mlinjo? Net apa net? Sing sak mlinjo net. Asin apa kesake mlinjo apa? Nggawa saka ngomah. Endi? Ayo engko ning bupes kok. Isin lho Pak Yayut lho. Saya tak kandhani. Tak blutut wae. Kandas luas wirah kane ono tekeke ana sugih melarat sugih melarat oh melarat oh balik mau kudune saka melarat sik kudune pancen melarat piye melarat kok iki sekedhak iki tekek apa kirik monggo Mbak Dati rena wengi mong montang manting tanjena kang masih rodoh wong bagus neno gampang teman hamba beto ya langgam prongo tibake dangdut sajake katon lengo wonten apa niku bilih sampun dangu ya ayo sajake katon lengo
selip-selip. Anone, monggo. Blasuk-blasuk Tin. Suara metu e. Hah? Suara metu. Wah, ya kok. Net kurang ego kok kowe. Tapi suara metu lho, Net. Ora ego sing kepiye. Tapi ben iso metu piye? Mah ora ngono kuwi omonganmu kuwi senengane sok. Lah jenengan jare kurang ego. Maksude kuwi mau kok dadi ora apal. Suwe mboten metu gampane ku. Sing ora metu apane? Lagune iki lho. Tatin, suwe ora metu. Oh, lagune. Lagune udu tatin we. Oh, lagune Ora mergo terganggu mau ki lho. Kami tengengen Mbah Surip le joget kuwi lho. Mbah Surip meneh kita. Arep iki mon. Mbah Surip aku rafia. Sing liyane kademen dheke jan wudo malah ra apa-apa kae lho. Ane kan Kang Mas seneni bojone kae. Gitu bojone. Nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, kaya kowe suwe ra ketemu maring Inyong. Iya, Inyong kangen banget nih Pak karo. Maring sapa? Maring Inyong. Iya. Ah ya, Rika nyanyi bae lah kaya kowe ya. Iya, Inyong sik laris leider Pak, pangapunten ya. Niki saking pundi to Mbak Cange? Kulon. Oh, kulon. Pangapunten Inyong lagi laris leider. Ya wis ora apa-apa, sing penting ngalah rezeki lah kaya kowe sing penting Iya. apik kabeh. Dodolane tempe gembusnya lagi laris ya. Ya, wah,
pangapunten. Iki dodolan tempe gembus. Isi rikadol ya temene gembus. Dhisik ya, Pak. Tulis sing wingi wis ora enak sih. Nek rapayu dia aja diinget. Lah, Nek diinget, nek ora diinget kok iso metu mulune. ana gembus. Jamur. Oh, Gembus kok ana wulune ya kuwi gembus Ya. beda. Jamur. Oh, jamur ya. Ngomong net kuwi net. Cetha nek wong kon apa Banyumas karo Iya. kene iki Jawa ki mung kadek. Bedane apa, Mbak Ani? Nek kono A ning kene O. Iya nek ning kanaan nek kene Nek kono nangka ning kene Nongko. nek nangka. kono sega ning kene. Sega. Nek kono kuntal ngono kali. Ning kene apa sih? Ya Nah, sego sega. Aja diamangke ya nih, aja diamangke. Tulis nyonge tapuk cangkem Rika. Ya nek sego sega, sego. Iya, Sega ning kene Sego. Iya. kono nangka. Tayang sih. Nongko. Kuntal. Ya kene mencelat. Ora. Iya. Ora sesuai kaidah. Iya. Masa kon ngomong kontol ora mungkin Hai. ya. Saged diedit. Saged diedit mboten niku. Ndak bisa ya? Apa sih Ben, yang iki luput? contone sesuk sing sinden munggah swarga cangkeme nyemplung neraka ya. Syukur cangkem mlebu neraka nih. Ah? Cangkem mlebu neraka. Malah beneran ning Ya. neraka. Lah nek kowe sikatan ra isa. Lah? Awake ning swarga, cangkeme ning neraka. Nek sikatan ngampiri cangkem. Kayak Aja kowe muni sih. kaya Iya, kowe aja ngomong ya. kaya Iya. kowe. Jane inyong be ora saru sih nek dipancing-pancing ya bisa saru. Tulis yang saru. Dasare sih Junat ki sih keprige dadak mancing-mancing inyong. Muni Jane apa? inyong ki wonge apik-apik Apik. tapi Rika sih dadak ngomong saru-saru barang. Jane keprige inyong. Hah? Rika iki keprige. Modar Malah kowe. iki inyong ki isin. Dadak ngomong manuk-manuk mae mau. Tak bales lho. Apa wani Rika bales inyong? Dadi ngene dap. Rawani Jonet. Bojoku melu ya sale. Oh, bosone cemburuan banget. Oh ayo rapon. Aku ingin numpak pit wedok mau dicemburu pit. Ya ora. Bojoku Ayo seneng aku reuni karo Mbak Ani. Iya. Suwi ra ketemu. Iya, iki sih jenenge Pak Ngisben ya. Iya. Iya. Anita. Iya. Iya. Yen jenenge Pak Pisben. Pak Pisben. Pak Ngisben. Apa ta sebabnya dijenengi Pak Pak Pisben? Kenapa sih? Ya nalika semana Lain. jadi sih ora kepengin lahir. Lair. Ning ibune pas pipis terus lahir Iya. terus dijeneng nak Pisben. Ben. Oh. Jane asline jeneng Pispot. Pis. Saya jenes. Wis bane ngene pesing e. Jenenge Iya jenengku Pispot. Pispot kuwi sing nggo nyedot-nyedot tai iki. Ah, Pak. wis saya. Oh iya. Kon mbok nyanyi mawon mengen jijiki sesuwe niki. Wau manuk Aku diomong. ngrungokke arep gumoh rasane. Ya sindeni. Ki nembang liwong ya nih. Iya, Bapak Kek. Ya, nembang liwong. Isuk meneng aja disebut ya. Iya, Dulu inyong dipancing luput. muni kontal ya aja ngomong kayak kowe. Oh, iya. Kowe ora bae. Lah ketrucut lambene inyong. Lurus sih. Ketrucut apa? Muni apa? Ketrucut. Oh muni apa mau? Mau ngomong sih. Ae tak tonyo ndasmu kowe. Kula meng nganu kok napa? Sebagai saksi. Mancing. Kula sebagai saksi yang mulia. Iya. Yang mulia mohon izin yang mulia. Sebagai Di saksi. Pangapura sih inyong ngerti sih kuwi ra bisa disebutke. Ra iso disebutke. Mergane ya Pak Dalang duwe. Pak Dalang duwe wis tau roh piye? Pak Dalang duwe tapi wis kena gula. Hah? Sing Wes. ora wis mari kok jarene. Ora Wis bae. nyoba apa mari? Dulu Kena ora- gula ping kaya kuat. Mas Wisben, tuli Rika ora gelem berobat maring omahe nyong sih. Wah, Ana uwit sing bisa ngobati kaya kowe. Tenane. Lah, kae lho, do ketara kabeh nek iki ora jigus kabeh ayo. Obatnya napa Mbak Ah, Jawa? tuli dolan ning omahe nyong maring sedayu ki. Nyonge nandur obat-obatan saka herbal kaya kowe. Apik banget diombe sedina kaping pindho, esuk maring sore. Langsung Oh, jos sore ketemu. iki. Wah, kuwi tambane jos. Oh, wit napa? Oh, ini Kuwi nek wis ngombe seminggu kaya kiye, iso Nggih. malih kaya cempolo kaya kiye. Iso bendel ngarep ngono kuwi. Betedeng berarti ya. Betul. Bejejeng. Anjenane Ya. iki cangkem elek to. Kekrek lambemu. Pun gak nyanyi mawon kula malah wedi e. Soale niki anu dhisik mboten disensor cangkeme lambene niku. Ora apa-apa ya. Ayo limo. Nyanyi yo Pak yo.
ayo. Langgam. Liwung. Langgam. Iya. Mana? Ngliwung suwirang ngliwung sih. Ya. Weh, tenane. Jogete Iya. sing Lah apik kan. bojone rikane ngendi saiki? Pateni ning parkiran. Wah, bojone dipateni ning parkiran. Ya kuwi iki dudu sinden sih iki gentro. Takon turu ning kana. Malah dituruk-turukaken ning kana. Iya. Turu. Ya maksudnya turu. Bubuk, Pak, bubuk. Arah ngono. Wis ayo kek nembang liwung. Iya, Bapak Kek. Kalau kancane bengak-bengok. Iya. Dadi, mangga dijogeti ya nih. Iya, siap Bapak Kek. Mangga kaya kowe. Iya. Ya. Dadi liwung Rodo ati ngerintan siang Wis ben yo meson jenggirat. Apane sing jenggirat? Gede tenane. Bempere kaya hardtop. Kenapa sih? Iki Pada ngomong ke apa? hardtop Kaya Harley Davidson Pak Zasid. Oh, burine mburi gede tenane. Model Kaya Vespa. Ki ngrasani nyong. Ora, nyeng ngasane oh iki bemper. Kaya ngene Vespa. iya. Bokonge nyong. Mana muni pokoke iki. Biasa bae. Iki Oh, iso nek iki asli pokoke. Arep ditemok apa? Lampune patene dilit, Om. Kaya anu e. Pak Yayut pengen. Undi. Ayo terus. Ya, mangga. Apik. Sabtu pandek terang. Weng sliramu. Lemogi Gusti ngelani. Beras aku bakal ngomong mati. Ya. Bareng dicendol jawet Jonet terus ngadeg. Yang aku krungu nyenggol cawet Cendol dawet. Oh to. Ini kupingnya bosok ya. Krungu nyenggol cawet. Tiwas aku ngadeg ora ana cawete. Goblok Cawet, timen ki ya. Ya cawete endi ora ana nyenggol. Jawet aja jawet. Cawet. Dawet. Ya krungune cawet. Cawete bojone Rika kuwi lah. Lha bojoku nek turu nganggo seng e. Ayo wet cawete. Ya, mangga. Lanjut maning bapake ya. Ayo Maning. maning. Oh, tak santet tenan kowe. Bocah kok. Bapak lagi nyambut gawe engko wae. Bojoku kendir. Bojone Rika Iya gemblung. kendir. Kokean mangan semen blawuk. Oh, kayak gue. Ya digawe bubur, semen Oh. blawuk. Lah wetenge atos uteke atos. Kepengin mari Kepengin mari piye, Dik? Siki. Iya. Timplik bae kayak. Timplik. Iya. Lah jaluk obatnya Pakseno sik. Pakseno nyuwun obat kagem nimplik. Kayak mau cempolo. Lanjut bapake. Bangga. Lanjut. Tetil lewat hatiku.
Piye polamu kaya kowe ora kesel ya, Nik? Inyong ora? Wah. Bojomu ya ora ana apa-apa, bojomu aman-aman wae. Kaya bojo iki takon. Lah nek pas malam pertama dubak ki ngene iki, iso mules ya. Bojone nyong mau meneng bae. Oh, bojone nyong meneng. Nggih. Bojone aja dituturi sing elek-elek iki. Soale iki cangkeme iki ora ana anu jenenge iki kampas. Lambene iki lunyu banget sak. lunyu bar ngombe oli. Lunyu tenan ku nek dipancing cul-cul ngono wah. Bojone nyong ora bisa, dadak diajari. Oh, bojone. Iya. Dadine nang arep. Diajari liwung ya, Nik ya. Takar jare liwung. Bojomu meneng wae. Tak kuntake gendang sak. Iya. Inyong liwung ning ngisor. Pas hae. Kayak kowe. Pas nyanyi liwung. Iya. Wah, nek ngono mikir sone. Ya ora mikir iki ditacep kene jane. Lah nek pas nyanyi-nyanyi, hae. Kendut. Mikir ucul. Ya mikir kepancang. Kepancang. Ya kayak kowe. Wah, ya amat kudu tak kujengi kenceng-kenceng. Iya. Nek ora iso. Lanjut bapake. Lanjut bapake mangga dirampung, Nak. Ya. Ya. Sabtu pake sorotku. Nuwun bapake. Kabeh. Nggih niki wonten bagian cleaning service mboten nggih? Daran Tokro kabeh. Biyen mbokne nyidam genter. Oh, ayo dawa banget ki apa? Apa genter apa? Genter itu tukang iki. Lah mangkat saiki genter. Getter vibration kuwi beda meneh. Ora udu wong kene. Kudu wong antariksa. Ora. Genter. Omahmu ngendi? Rumah. Omahku padha kae ya. Oh, ora sedulur. Kancaku kuwi ne. Wah, wis padha pedhot. Kae mbok. Iya. Kae mbokmu. Kae sak planet karo aku ne. Biyen. Iya. Nek kae mbokmu berarti kowe anakku. Lah aku Lah anak. kae bojoku. Bojomu. Kok aku ora rumangsa padha kowe. Iya. Padha kentire. Ketoke rumah kowe padhane karo Jonet kok ketok. Padha karo iki ora beda. Untune ape aku ya. Ora. Rak, iki gingsul padake. Gingsul kok kabeh. Gingsul siji. Iki apa-apa. Gingsul berjemaah. Oh, gingsul iso berjemaah. Parah. Kowe iki Luwe apik berjamaah ngono. Kowe iki nek janggut Muradawa ya mrongos. Masa? Iya ming ketutupan janggut ngene jane kowe mrongos. Ora ya. Kowe utumu loro kaya kelinci kok. Oh iya untuk kelinci iki larang lho iki nek ndandak kene. Oh dandake. Iya. Iso ganti. Iki asli nek iki ne. Oh, iki ya asli. Ya kono brakot-brakot. Iki luwih larang. Yes. Asline pundi to? Mang takoni dhewe, kula nek omong. Takoni dhewe. Hah? Heeh, saka alam kedua. Oh. Dong ora. Wes lek mbok campur geliga ngono. Wong mbok campur geliga. Ben anget lek kono. Takonono dhewe Mas. Oh. Aslinya dari mana, Mbak? Sik lambelu. Ya. Lambemu. Ya lambemu. Lambelu. Lambelu. Lambelu ki bahasa anus kelurahan cangkemmu. Kelurahan Cangkemmu, daerah kuwi ya. Oh, daerah. Lambelu ya. Daerah Sulawesi Tengah. Ora sebabus kok daerah endi? Sulawesi. Desane jenenge Lambelu. Lambelu. kotane Lambelu. Lambelu daerah Kabupaten Morowali. Oh, kecamatannya? Morowali kuwi dari Morowali. dusun. Oh, Jadi Makane dolane le adoh sithik to. Dolan mung mentok ning kene lho. Dolan sing adoh, dolan mentekan mau udan. Mau udan? Kuwi lho mau udan. Oh berarti tidak hujan, tidak mau hujan. Mau Oh, udan. aslinya bukan sini toh. Oh, masih keturunan. Iya. Oh, ning kok seneng Jawa ya. Where do you come from? Hah? Where do you come from? Kowe iso basa Inggris. Inggris. Bahasa Inggris bareng. Iki S3 lho. Kowe S piro? Aku ki pidato nek Pak Bupati mau nek basa Jawa. Basa Jawa. Basa Inggris pidato. Coba Welok pidato. dene. Jajak oke. Ladies and gentlemen. Ladies
Wedok lho wedok. Cangkem. Dudu ladies. Ladies ki. Wedok lho putri. Ladies. Ayo putri sing ra tau adus kaya wae dene ladies. Ladies. Kuwi le pidato ki mung ngumumke kowe para tukang-tukang do gawe sapi teng dadi ladies. Oh, ladies and gentlemen. Ya, aku neng kene. If I say assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, you have to answer waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, kita emang sukono sih. Patine dagelan iki Musuh wetan ngono kuwi. iya, wis apa-apa, penting lunas. Wes kok, Ben? Urung. Sesuk tak nggo nyaur materi. Terus neng. Terus. If your friend is dead, If your friend. you may say inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis campur Arab barang. And karo if Arab. Mr. Wisben is dead, you may say alhamdulillahirabbil. Koncone mati alhamdulillah ning kene gawat lho. Biyen gareng melu yo saiki ra melu lho. Medeni kowe. Mbak Elisa. Nggih, Mbak Elisa. Wonten pamundutan apa? Wonten kathah menika Wah, pamundutan. Nggih. Wonten gubuk asmara. Wah, gubuk asmara. Asmara. Ora sanes-sanesipun menika akeh banget nek tak waca. Tak dituruti kon tuku kasete wae. Sampeyan arep nembang apa? Nderek napa gubuk asmara? Hah? Napa Apa sisi nak? deman? Eh? Kowe Apa? njaluk lagu. Heh. Sesi deman mon nggih, Pak. Ya sesi deman. Modiar. Garurake. Kek bojomu diurusi sike, Mas. Mas Gatot ana kabel mlicet ora, Mas? Kanggo apa? Kanggo nyetrum kae. Suarane San. Patine pelawak nek ngono kuwi. Nanti kowe karo udan. Iya. Kowe gelem ora sawat sepatu lho. Tak ngawur. Aja. Tak ada. Mas, Kowe. Ya. Ya monggo, Mbak. Sik ya sabar ya, Nak ya. I love you so. Wiwitane anderek sang peki soto engko sotone sesuk-esuk iya Mas Heru. Didusi lumayan lho, Mas, didusi. Paitan sampur sik. Sampur 250. Kowe tunggu nang kono wae ya. Tindok gaweane ngedusi wong edan ya iki. Karo Mas Hari Darmo. Ayo. pria bagus kang ngolah budaya Neno. sowan menyang kutha gedhe Ya ora member Mas Wisben. Nek ana piyai kaya ngono kae. Saiki Ipun, Mbak. Mas Yazid ki le nambahke piyai ngono kae sepiro wae. Lah nggih wong beliau ki seperti yang dikatakan saya tidak manipulatif ning edukasi dan pelayanan kepada masyarakat. Oh akeh Nggih. warga sing nuwun sewu. Nggih. Owah pikire karo Mas Yazid digula wentah, Nah. dilebokke ning pakem terus saiki metu waras. Nah, Sajake kae sing durung- angel banget kae. Pun wis parah. bola bali ya Kok pun tetep, stadium papat. Paling ge ming dicor semen niku. Mesti Cor semen piye menungso dicor semen. anjuk jejeg ngeten niku. Dadi kersa. Reco. bendera waska ngungrom selendang kuning iki ngapa Iya ya. kang saking bukir swara kurang pramono ning wasis
Anggung rom marang bendara Tias Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luwe becik batenono timbang pepisahan Sulistya rewangi samudono marang kula warga garwalan putra yo tak tertunduk ya liwat kinjanging alismu kuwasa aku isih mampu ngelateni salahku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua anjritku jiwa ragaku kurang kehormatan
khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun.